Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki lur. Saiki berada di pembuat box Brewo Audio iki. Biyen box ya sing gawe ya ning kene. Mae Ayong Pancerjo Ngunut Tulungagung. Ki suasana nih ini ki. Mengendangi box lagi pesen box lagi lo pakai lo tulisannya Brewo Audio Midland gini ya oke macam-macam box pianek box sub iki alatnya CNC nanti kene wis support CNC lor, di garapane lumayan halus, garapane halus mendekati pabrik. Is kayak pabrik lah bodo CNC ini. Terlagi-lagi, sing mentah-mentah kayak, sing urung dicet. Iki, wi di PP lekas digawe. Tuk tekku tapi nek uang. Iki sing tukang gawe. Kuline sekaligus si adike bose lah, adike Mas Ayong. Jenenge sapa jenenge Mas iki? Apip. Jenenge Apip, Lur. Kuli panggil. Sing gawe bok. Tukang gawe bok lek pesen-pesen bok. Kene ya kene. Jenenge apa iki, Kae? Lancar Jaya. Tukang bok jenenge apa kene? Ayong Bok. Ayong Bok. Kene alamat ing ndo? Sumberjo. Dumasan Kalidawir. Dumasan Kalidawir. Duh, ora melok ngono to kene. Dah lek sing ketantong kene. Oh. Bali sono ngene ngono sing kene. Desane Dumasan Kalidawir, Lur. Priwo boke ya kok kene midilan dhuwur-dhuwur kaya kok kene. Sapi sebagian. Harapannya halus loh, ini loh, resinannya halus. Emang Rene ngendangi pok kayak midelan tinggi balap. Cek urung dadi, cek lekas digambar. Meh mari. Cek lewis dadi tak review nih, lewis enek suara nih. Bentuknya rata dedoi, bentuknya unik kok. Lewis tak dedoi suaranya ayo loh. Ayong Bok jenenge. Dipake apik, dipake bahane bahan impor. Dipake impor lho. Rupane putih. Lah sing meranti impor. Iki lho. Tulisane Brewo Audio lho. Oke. Ini kalau oke di manuk oke ya Nur kalau manuk kok bisa manuk dekuku lo pen manuk apa tuh wah wong lawas sih pernah nih manuk dekuku pernah nih manuk ku geruk kok kan wih ku geruk ya tau wih tapi kawan ini saya kisah lagi bedel kan saya ini kawan gue jenis gue mah gue neng kali-kali kan wakah tapi neng disana lah kurangan bedel itu di gendok lah ya gendok 20 biji popiro pas agak biji wah di gendok orang bulo berarti ini kan ngijoli manok konoan orang bulo soalnya gak ngijoli yang kebedel setarek deh. Ting gue neng kali ya ting celurut tak kok akeh mana ini kok aman orang nak mau bedil ya kan? Tapi ra oleh bedil. Kalau lor. Iki Mas Ayong sih enek tamu, kurang iso ngobrol nanti lewis wonge metu ngobrol-ngobrol. Sementara review gudang. Gudange bok, tempat pembuatane bok.
alate wis profesional, alate wis gawe CNC. Wis ora enggak graji, grajine iki, iki graji pemotonge iki. Grajine alat nggih anune. Ngene wis bali. Nggih, nggih. Nggih. Kene. Oke. Emang tempat anune alat-alate kanggo tak kok review ya. Terima kasih, dilanjut di video selanjutnya ngobrol bersama owner Ayong Bok. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.